Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak ustazah, pripun kabare sedanten? Mugi-mugi tansah sehat, ceria lan bersemangat. Ojo lali anak-anak, sadurunge mulai sinau, anak-anak ndonga lan salat duha rumiyin nggih. Sak menika sampun biper ndonga lan salat duha, monggo anak-anak disimak videone. Dinten niki ustazah badhe bahas babakan aksara Jawa lan sandangan swara. Anak-anakku, basa Jawa iku duweni aksarane utawi hurufe dhewe, ya iku aksara Jawa. Aksara Jawa iku asal mulane saka huruf Pallawa zaman kerajaan biyen. Aksara Jawa dasar iku cacahe utawa jumlahe ana 20, ya iku ha no ca ra ka da ta sa wa la pa da ja ya nya ma ga ba ta nga. Nah, anak-anak sedanten kudu padha ngenal aksara Jawa nggih. Luwih becik maneh lek misal anak-anak niku saged ngapalne aksara Jawa iki. Sakniki ayo bebarengan belajar nulis tembung basa Jawa nganggo aksara Jawa. Tuladane tembung mata lan kaca. Anak-anakku kabeh, aksara Jawa sing cacahe 20 ing dhuwur kuwi mau mung iso ngenekake swara A utawa O. Nah, supaya iso dionekne ing swara liyane, aksara Jawa dasar ing dhuwur iku mang kudu diwenehi sandangan. Apa sandangan kuwi? Sandangan aksara Jawa yaiku tondo kang iso ngubah unine aksara Jawa. Sandangan iku dibagi ana telu, yaiku sandangan swara, sandangan panyikek wanda, lan sandangan wianjana. Nanging anak-anakku, dinten niki anak-anak namung badhe sinau babakan sandangan swara. Sandangan swara iku cacahe ana 5, yaiku sing pertama wulu. Wulu iku sing bentuke kaya bunder cilik ditulis ing sak dhuwure aksara Jawa. Aksara iki kanggo sandangane swara i kaya ta ing conto iki. Engkang kaping kalih yaiku taling. Taling bentuke kaya huruf M cilik nanging sikile sing sisih tengen rodok dawa mengisor. Taling ditulis sadurunge aksara Jawa. Taling iki digunakake kanggo sandangane swara E kaya ta ing contoh iki. Engkang kaping 3 yaiku taling tarung. Taling lan tarung panggone ana ing sadurunge huruf lan sakwise huruf. Taling tarung iki digunakake kanggo sandangane swara o kaya ta ing conto iki. Engkang kaping 2 yaiku pepet. Bentuke kaya bunder nanging luwih gedhe tinimbang wulu. Ditulise ana ing sak dhuwure aksara Jawa. Pepet iki digunakake kanggo sandangane swara e kaya ta ing conto ing ngisor iki.
Ekang kaping limo ya iku suku. Suku iku ditulis ing pungkasane aksara Jawa. Suku iki kanggo ngonekake swara u kayata ing conto ing ngisor iki. Nah, anak-anak ustadzah ingkang soleh lan solehah, cekap semanten materi dinten iki. Sakwise ngrungokake materi saking Ustifa, banjur anak-anak sakniki ngerjakaken gladen niki nggih. Gladen, tulisen tembung Latin ing ngisor iki nganggo aksara Jawa lan sandhangane. Nomor setunggal, dadi siji. Nomor kalih, putu telu. Nomor tiga, tuku buku. Nomor sekawan, CJDW. Lan nomor gangsal, tuku kado. Anak-anakku, gladene pun dipun garap teng buku tulis, banjur difoto, terus dikumpulaken dateng nomor HP Ustifa nggih. Demikian anak-anak pembahasan tentang materi aksara Jawa lan sandangan swara. Terima kasih telah menyimak pelajaran dari Ustadzah. Anak-anakku semua, tetap semangat belajar dan selalu jaga kesehatan ya. Sekian yang dapat Ustadzah sampaikan, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.